Suasana seperti apa? Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Suasana seperti apa? Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Suasana seperti apa? Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Suasana seperti apa? Cuman Pak.
Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Ke sana saja. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Ke sana saja. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Ke sana saja. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah.
Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Cuman Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur.
Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Sana saja mundur Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Sana saja mundur Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Sana saja mundur Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah.
panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah. Mundur. Mundur, Pak. Bismillah Pak, panjenengan dados Pak. Insya Allah.
panjenengan dados, Pak. Insyaallah. Mundur. Mundur, Pak. Bismillah, Pak. Panjenengan dados, Pak. Insyaallah. Mundur. Mundur, Pak. Bismillah, Pak. Panjenengan dados, Pak. Insyaallah.